Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di pasar. Mengenal bumbu-bumbu masak dan jamu-jamu. Jamu ginseng. Gula aren. Kayu bumbunya wakeh. Doro putih, kayu doro putih. Lanjut putra wali, mahoni. Ini woy mahoni yang pahit, putra wali ya pahit. Kayu anyang. Bocah aku takok ora sampe jawab to. Kegunaane apa? Rusuh anom. Tinggi apa iki, Bocah? Tinggi apa? Rusuh angin. Tinggi apa, Bocah? Tinggi jamu, guys. Kingo tak lepone YouTube lho, Bocah. Ceplik ya apa, Baji? Hah? Tinggi jamu, Yan? Tinggi jamu. Secang. Ini jamu wisan. Ini apa, Baji? Seperantu. Ini jenisnya seperantu. Lagi gak ngerti mumet tenan nih. Sak mene kayak jenisnya jamu-jamuan nih. Iki Baji? Jasukun. Lanjut. Kayu ulet. Oke, kayu ini ulet paling lek dicokot. Lanjut pinang rajang, inggih jamu. Lanjut dawung. Lanjut apa iki? Jong rahab. Kok kaya lebu nih. Jinten. Manggis, kulit manggis. Eh? Jinten kayak iki, senen wong-wong lho. Kulit manggis, josukun lagi, josukun nak podo. Bengle. Bengle apa bengle? Apa iki jamu pisan iki? Ya apa iki? Teki, ya Allah teki. Suket teki. Jebul dukule, suket teki, suket teki nggih jamu lho, guys. Jamu-jamu Doro diwetek ki bennya apa? Merica bolong. Enak merica bolong bareng merica buntet kok iki. Ki merica bolong. Mahkota dewa. Ya, Boji. Boji. Mahkota dewa sing abang-abang kae. Cabe, iki cabe. Temulawak pahit. Kunci pepet. Apa kunci pepet iki? Jolawe. Jolawe. Eh, umet tenan iki. Iki kayu manis. Tumbar. Polo. Mrica. Pernah iki. Iki sunduk sate. Iki temulawak. Iki keluak. Iki jamu kabeh iki. Sing paling penak ya tuku iki lho. Iki wis karek godhok iki ya, Bu Haji ya. Oh, Bu Haji. Karek godhok iki ya. Gak usah milih. Kayu apa wis karek godhok ndang diombe sehat waras. Rusak. Oneh ki, iki bawang lanang. Bu bawang wedoke kok piye aku ora ro. Bawang lanang. Iki sing bumbu-bumbu kemasan bumbu jadi. Kok akeh koyo ngene iki. Oke. Iki menyan iki jenenge. Menyan iki ngundang demit.
senenge kari wakeh. Bumbon-bumbon sak meneh kae. Iki alami teko ciptaan Tuhan yang Maha Kuasa iki. Ki apa baci? Baci. Ki apa kaya ula iki? Kayu sawo. Ya Allah, iki jamu pisan baci. Asem. Duh ceplok, guys. Bakule sok sibuk rendang toh, ayo rendang. Cepetan baci. Jenggu yo ta. Ki mlebu YouTube sampe sing delok wong ewon ngono. Moro rene kabeh lah jungan. Hah? Ka opo? Alhamdulillah. Semangat Bu Haji. Jenenge Bu Haji Wiwi ini. Lokasi ning Pasar Genteng. Oke. Sing pengen tuku jamu. Jamu godokan, jamu olahan dhewe. Langsung moro ning Bu Haji Wiwi Pasar Genteng. Tutul setengah dino sih untuk iki lo guys. Untuk beda listrik setengah dino tok wadal. Lo gak percaya tak ngomongi. Setengah dino tok untuk beda listrik. Alhamdulillah barokah berarti. Oh, barokah berarti. Iki gula batu. Oke, wes cukup. Sesuk neh, dolan. Sing pengen ngerti. Sing pengen mampir langsung ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toko bahan jamu herbal berkah jeneng. Oke.